Sikrut cancut kumprekut ngembat matang ngeraboso ing mungsut tangkap cocot kantaran bau saya lamun lino prapteng lampus kukur madyaning palukon kasatrian Plongkoati ya kasatrian ning Tanjung Anom kegununganing para putra Pandhawa siwi ingkang penandhikan Raden Abimanyu ya Raden Angka Widaya anggung sungka ing penggalih tarana amenggalih artuning praja linggaring para Pandhawa lima ingkang tanpa pepoyan radi wonten pajaring manah tupi mulat arawipun ingkang roking pringgondani Prabanom Gathutkaca ingkang roking jala tundha Raden Antasena Bambang Priyambada satriya ngarga daana Bambang Wisanggeni biar padhang narawangan ing penggalih Risang Abimanyu Kang Mas Dewane Ingsun
Bathara. Katangku wong bagus Abimanyu. Yen tak waspadake jeneng sira sajak ana para kang kepingin mbok andharake yen ana perkara kang kepingin mbok rembug aja tida-tida jeneng sira kondo marang para kadhang kabeh yayi yen to sira menggalihake bab perkara kahanan ngamarta yen to kuwi amung meneng wae lan para kadhang kabeh uga njegegrek ora bakal ana kerampungane yayi. Tuh Kakang Mas Pringgondani. Iya iya. Sinten ingkang boten ngrumaosaken kodhenge manah. Dene semanten pacobaning dewa dumateng para putra Pandhawa. Dene para pepunden Pandhawa ingkang samya anis saking praja. Parandene ngamarta menika malah ke Taman Dauru Kakang, Kakang Mas. Menawi kirang permono soho petang ingkang jangkep menika saged ndadosaken dumawahing kurban menika Kakang Mas. Jagat Dewa Patra. Destun temen para putra Pandhawa tilintinilar para pepunden. Apa ya bakal kelakon bisa mrantasi gawe anggone ke Taman Poncoboy. Loh. Kakang ngoto sino? Piye sang ngendi? Rene. Apa piye? Kowe iki piye to, Kakang? Aku perlu ngomong iki, Mas. Putra Jodipati kok kaya mangkono iki kepiye to? Yen kabeh padha-padha lemes, padha-padha tintrip nyawang kahanan, kudune Kakang Antasena lan Wisanggeni kuwi gaweanmu sing ngantep ke rasa sing gawe gedhe ati aja melu-melu tintrim kaya ngono to dudu watak Antasena anjur kasunyatane para kadang-kadang putra Pandhawa mrene padha nglokro wis ben karepe tak kira tak semu nganggo tembungku ki kaya mau bakal ngebrongot rasane ngono lho. Oh dadi mung nyemu ki mau. Iya neng aja nganti kelakon lho. Aja nganti kelakon Antasena kok marai kendo. Kendo tekate para putra Pandhawa ki sarep dinulu. Putra Jodipati anak Wawerkudara ki aja kaya ngono. Ora usah kuatir, sakniki aku ora bakal mundur mulu sarembar. Yen to ana payo-payo aku bakal merantasi. Nah, ra yo ngono. Wis kono bali. Nun sewu. Kakang Garutkaca, Kakang Abimanyu miwah para kadang, kadang putra Pandhawa sedaya. Yayi Wisanggeni iki. Yayi Wisanggeni. Sayektine pancen wis mudidaya. Awit ana retuning jagat, ana batang ucap-ucap. Ana wong urip wis tepekan ing pati kok bisa urip meneh. Tansah gegiru marang para pawula. Nanging parandene kabeh kuwi mau watone para putra Pandhawa iki. Manunggal tetunggalan dadi sawiji. Mbok menawa mesti bakal bisa merantasi karya. Wah. Wow. Aja nganti kendho tekate. Yen pancet sinandingi mung Kakang Pancawala, mbok menawa kalah ning entuk manunggal putra Pandhawa mesti bakal bisa menang. Prasetyane sing bagus. Mula Abimanyu aja kendho adimu Abimanyu. Okay.
keng keng parenggono kang sumiwi ong waroto tanpa selot waroto tanpa selot kaget poro-poro putra Pandhawa punwa Dwarati kang prapta ning papan kene ngger wa Prabu Sri Bathara Kresna sarawuh paduka semunipun sigra hamawa kita tangih lamun menawi to ingkang tanpa sabab wa Prabu Abimanyu Gatotkaca lan kabeh para putra Pandhawa. Iya, wonten dawuh ireng balane kengan dawuh. Pancen praptanipun wa iki bakal paring tetulung pepetenging praja Ngamarta awet apa? Mendrane para kadang-kadang Pandhawa mahanani pagebluk okeh lelara, okeh pepati. Binarung guru ngegirisi pangamuing para yetma jisim padha bangkit saka kubur batang ucap-ucap padha gawe pepati ngono ngger walah dalah jagat Dewa Bathara Oh Kresna kepiye Gatotkaca bejo kemayangan menawi to paduka rawuh wonten ing papan menika inggal-inggalo saged sabiyantu para putra Pandhawa anggenipun merantasi reridu wonten ing Amarta menika nun inggih oh kula aturi paring dawuh yo ngene yo nggih mangerca kabeh saka sidi ing paningaling sun yo mung Abimanyu kang bisa mberat sukertaning para Pandhawa mula angka wijaya mara gage tak kanthi tak wejang bab aji jaya kawijayan tolak ing durga kala ngger nuni nggih sendinga pangestuaken dawuh kak wa Prabu sik sik nuwun sewu wa Kresna kepiye wis anggene wonten sino kepiye iki ora ngongkon aku wae to rumah sama aku ora iso temambang ngono. Pun wa kuwi luweh ngerti katimbang kowe. Mengko dhisik wa ireng. Aku bakal nyethakake perkara iki. Mau sing arep diwejangi mau kabeh para putra Pandhawa apa ngemungake Kakang Abimanyu. Amung Abimanyu. Amung Abimanyu. Kang sembada mbirat sukertaning praja Ngamarta ngono. Kepareng semulatur. Gatotkaca kepiye? Para putra Pandhawa sampun prasetyo menawi to wonten bab perkawis menapa kemawon mboten bakal kinggang serambut ateges kedah nyawiji manunggal dados setunggal. Oh ya apa ya kaya ngono wis anggeni. Wa ireng tak cethake ya wa ireng. Saiki iki Ngamarta nganti tumekaning Madukara lan kabeh wong kene Ngamarta ki mau katemben ke Taman Dauru. Para Pandhawa murca saka ing kedaton saiki para putra makumpul dadi siji. Mula kang saka kuwi ya wa, yen pancen wa Kresna iki arep mejang aja mung Kakang Abimanyu ning kabeh para putra iki kudu melu. Saora-orane ing ndi papan anggone wa Kresna mejang marang Abimanyu kabeh iki kudu melu nganti perlune yen ana apa-apa aku sak kanca iki sak kadang bisa mbantu bot repote ngono lho wa. Wis anggeni. Sajak aturmu kuwi deksura kalawan punwa. Lho, kok deksurane utus putih? Sira cubriya kalawan punwa. Mangerti ya? Jagat iki wis nyekseni menawa Kresna karo Pandhawa. Kresna kuwi
bebasan pamong agung saka para Pandhawa ngono. Yen bab kuwi aku ora maido ya apa kabeh jagat wis kebebeken. Lumaing bumi kurping langit iki padha ngundangake yen to Pandhawa kalau Kresna kuwi ibarate sawiji ora bisa dipisahke. Nanging parandene dina iki. Lho, dina iki para Pandhawa lunga saka kraton kok Kresna malah mapan ana ing kene iki kepiye to? Mula saka kuwi wae murih ora cubri rasane para putra Pandhawa iki, ayo diwejang bareng-bareng endi papan dununge? Aku sakadang tak melu wae. Wis anggene. Aja mbrengkele dupeh kowe kuwi mijil saka kayangan. Kresna lan Pandhawa kuwi bebasan kaya suruh kang ketemu rose. Kalaman beda lumah urepe nanging yen ginigit tunggal rasane ngono. Nanging bakune ya wa sepisan meneh. Yen to Kakang Abimanyu Kakang Rijen aku ora ngentuk kira ya ngono to Kakang Gatut. Bener Yai. Cukup Yai wis anggene. Duh. Yo Kakang Abimanyu. Aja kemajon atur. Bocah wingi sore wis sesongaran kumawani nukarto marang dawe sesepuh pamonging Pandhawa. Yakti jeneng sira iku mapan ana ing kasatriyan Owati ora wimbu iku kukuh. Umpama yen to tanpa kowe mono uga ora bakal ngringkeake. Oh ngono. Semune Kakang Abimanyu iki maido kelawan aku, ora gelem kacondokan sing jenenge Wisanggeni. Ya wis. Ing batin iki yektene aku mung elek-elek, mung kepengin rahayu kabeh para putra Pandhawa ning parandene. Yen to Sanggeni ora dianggep ora apa-apa. Ora apa-apa, aku lunga saka klongko ati Sanggeni. Kyai Wisanggeni. Waladalah. Aja diketuni lungane Sanggeni. Angka Wijaya ngger kula. Kula wonten dawuh Wa Prabu. Ayo mara gage tak wejang aji panolaking durga kala nger. Monggo kula dherekaken Wa Prabu. Golek papan kang sinengker. Gimas. Gimas Sanggeni. Tiang ngeling gadung. Gimas Bayu. Wir kawreksan Indo Keswol. Sang Pandraing Gusti. Aji Manyu mandheka. Jagat Dewa Bathara kiniyo kahanan ana ing ngaramarta iki malah samsaya ruwet. Tut, aku tak lebuleng wae, tak turu meneh. Kowe arep ngopo, Kakang? Lebuleng. Aja. Mau aja piye to? Yonto Seno kenging ngopo jeneng sira duwe panemu kaya mangkono? Weruh dhewe to iki mau. Prasetyaning para putra Pandhawa kuwi dadi siji ora pilihan. Iya pancen bener. Nang iki mau wis anggendi duwe panemu dhewe si Abimanyu malah dijaluk Wong Kresna. Tegese klakon dina iki Gatotkaca Antasena piyambada karo Kakang Pancawala nganggur. Kakang Antasena ora nanda gawe. Ya to? Mulih wae ayo. Kusik Yai. Bisa wae Wa Prabu Kresna duwe panemu kang beda. Duwe kekayuan kanggo putra Pandhawa Yai. Nanging Kakang yen to ndak waspadake rawe Wa Kresna sajak nyubriani bener apa kang dadi kandhane Yai Wisanggeni. Yen to dipetung wektu dina iki
para punden Pandhawa ramapan ana ing Praja Ngamarta. Sejatine munu tangeh lamune yen tawa kersa cecagetan kelawan para Pandhawa. Mula aja kendura samu malah keporo ayu ngawat-awati kahanane Abimanyu. Iya. Bangun to. Kayo jumbuh kalau rasaku jebul to. Yo tak kira aja kaduan karo Abimanyu karo Wisanggeni. Ayo ora sandadak kesuwen Kakang. Sang Mata Kala. Dewa to ayo. Ayo ngawat-awati timbang Wisanggeni karo Abimanyu. Ayo lumaku kondisi ilaku Kakang. Saya manengah Raden Abimanyu Denyo Kinanti Prabu Sri Bathara Kresna nguduni jejurang angin gawe gunung samanten sampun pantok ing sukuning gunung Imawat dadya kangek lampari sang bagus daya-daya nyuwun priksa dumateng ingkang wa katiparan pamisi ing ati. Nuwun sewu, Wa Prabu. Piye Abimanyu? Anggen kula nderekaken lampah paduka. Kula kinten sampun tepih. Ngantos dumugi wonten ing satengahing alas meniku. Pramila Wa Prabu. Monggo enggal-enggal paduka menika paring aji kawijayan kinarya sinar. Abimanyu, jenenge wong golek aji kuwi kudu sabar. Kowe iki bejo lho, pon wae gelem mejang. Ayo dibacotake meneh. Wa Prabu. Lho, ana apa meneh? Ananging kula menika ngrumaosaken mboten sekeca. Monggo Wa Prabu. Benjang kapan paduka paring aji kawijayan sirnaning angkara murka. Dadi kowe sajak cubriya ngono. Tak jarwani Abimanyu. Wong mejang aji kuwi kudu golek nggon sepi. Kudu golek nggon sing sinengker. Ora ana mejang kok ana pasar. Mejang kok ana nggon tontonan campur sari ora ana ngono. Lajeng kersa paduka kados pundi Wa Prabu? Golek papan kang wingit. Mula gen bisa jatmika nggonku mejang ngono. Kowe lah dalah, iki pancen wis tekan alas ya. Yo. Yen ngono bakal tak sembadani, Nger Abimanyu. Moro gage ngeningno ponco ndriyamu sawe goeng diri sio goeng gati ponwo bakal mejang aji panulaing durga kala Ger. Nuningi sendiko mangesto agen dawuh Wa Prabu. Kaki mapan no?
apa wis yoga tak wejang? Sampun wa Prabu. Abimanyu, kula wonten dawuh wa Prabu. Kowe samekta tenan. Sampun wa Prabu. Kowe wis siaga tenan. Sampun wa Prabu. Ning. Kowe tak apusi Abimanyu. Gage, waspadakno, sapa ingsun iki? Waspadakno. Abimanyu. Tesmak bathok. Mripat mloro ora bisa ndelok. Waspadakno, aku dudu Kresna, nanging nata tunggaling maloyo dewa serani aku. Tes memalaning rat, gelah-gelahing bumi, panusmaning janji laknat. Kowe dewa serani, nyata jeneng sira iku wis cidra laku, colong laku. Anggonku marang para kadang putra Pandhawa. Ora idep. Kang baku putra Pandhawa kudu mati dina iki, Abimanyu. Ha ha ha!